Pancen kula menika ndambak-ndambakaken. Anak kula wedok niku namung setunggal, anak kula nggih namung setunggal menika. Kula pengen duweni mantu, kepengin gendong putu. Pekasanipun paduka tindak mriki. Mulai badhe dipun lamar panjenengan. Raden Gatotkaca, kula tampi sak menika ugi. Kosek, aku tak matur. Tekaku rene pancen bakal nglamar marang putramu putri si Jayeng Resmi. Lah nggih ning ora nggo aku. Lho lajeng kanggo sinten? Kanggo adikku Bambang Wisanggeni. Dina samangka sajake wis nibake rasa tresna kelawan anakmu wedok si Jayeng Resmi. Mula aku minangka laku duta tegese utusan saka adikku Bambang Wisanggeni apa dikeparengake putramu putri tak boyong minangka dadi Jatukrama tegese bojone adikku Bambang Wisanggeni. Bumi gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik saking jas bali woro lumare sang gandrung tuhari sumitra tanaya parande Direkoto sang Gatotkaca tinon mapak arako suta tekapira tresna panto parato manah haremuji sakinira sinuwun Bama Nrakasura. Ya, Penemban. Aku sing teko pinarak sinuwun. Ya. Tetek nyogung aluhara dasara gagah warananipun Kanjeng Sri Narapati raja kang ngabol ratu Pontapota maning katong sarawuh paduka sinuwuning Traju Trisna Prabu Bama Nrakasura kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun ya Penemban Begawan Jayeng Sabda wis sak tampa bener becik akarya bungah ana telenging manah ora liwat pangestu wae tampan ana nggih kula pundi saengga jimating gesang kula sinuwun wonten migatos menapa kawis tingal sumengka pengawak bojro sigra kang mawa gita hang mengkugati Penemban
Dina samangku apa bener? Kalamun to mburimu kuwi anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi. Nggih. Menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi. Lajeng wonten wigatos menapa dene paduka kalenggan samangke ngene. Lugune ewuh aya ing pambudi anggonku bakal matur ana ngrasaning sang penemban Begawan Jayeng Sabda jalaran Buma Nrakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo. Ya kuwi Yayi Hak Nyanawati mung bae penemban. Sawise dadi manten kelawan Yayi Hak Nyanawati nganti sak yahene aku durung bisa atut. Tegese Yayi Hak Nyanawati iki durung gelem ngladeni aku. Apa mestine wong wadon nyang wong lanang. Wingi bojoku paring dawuh utawa matur kelawan aku. Hak Nyanawati kandha kelawan Buma Nrakasura dhewekne gelem ngladeni satataning wong wedok nyang wong lanang ning maton syarate kudu diwayuh tutawa aku kudu rabi meneh. Turta lehku rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi. Tak kira nek bab bondo donya lan mulyane anakmu wedok si Jayeng Resmi, Buma Nrakasura ora bakal kekurangan. Mergo aku Ratu Gung Binatara, bir bondo, bir bandu, bir bondo ki tegese sugih Raja Brana, bir bandu sugih Wadyabala. Lan aku ingin saguh mulyane uripe anakmu wedok si Jayeng Resmi. Mula tekaku rene oleh ora oleh Jayeng Resmi anakmu wedok bakal dadekne bojoku. Masanya para tangga winduyat amun-amun liriku mampang amun-amun liriku mampang maletik mancolot ladalah ya jagat ya dewa ya Bathara bingah raos ing manah kula sinuwun menawi paduka badhe malakrama dhumateng anak kula wedok pun Jayeng Resmi kudune rak ngono ning mangke rumiyin ewuh anggen kula badhe matur ewuh perkara apa ilang ana Durga Masangga Runggi rikuh kang satepeke ewuh alangane apa lan pancen duweni syarate apa aku kudu bisa boyong marang putramu putri Jayeng Resmi minangka dadi garwaning Buma Nrakasura. Ngeten lho, tak matur langkung rumiyin. Mboten wonten kata-kata utawi ucapan kangge nampik penglamar paduka. Nek kowe nampik penglamarku, apa pengin papan iki dadene Karang Abang bakalan niku sing kula kuwator kuwatos. Ora sadedek kowe omongan karo aku nggih saking teratap. Keringet kula niku mak brol pun anyep kabeh niki. Mboten kok niki wau sasar susur tembung kula pancen wong wedi niku nggih lek ngomong nggih ngoten niku. Maksudnya aku salah, aku mau tahu salah. Lek sing mama drink lah. Lho lah Banjur. Repot titip mengkiri ya musik. Mas kula niku ati kula niku wekasanipun angel. Angel ora usah digarap. Ngeten lho maksud kula. Rawuh panjenengan mriki niku mboten ijen. Ora ijen piye? Padha karepe, padha sedyane. Niki wau dereng ngantos kula paring wangsulan. Paduka wekasanipun rawuh ugi nglamar dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Dadi tekaku rene modho karep nunggal sedya. Padha-padha kepengin ngayunake dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Raden Gatotkaca minangka dadi dutaning Raden Wisanggeni ingkang uga badhe ngamar dumateng anak kula. Gatotkaca tekan
mangkene inggih lakar kados mekaten. Endi wonge wonten wingking panjenengan. Dasar arek. Mangsud narimeng kalbu budine kang den sawani